Tegese bobote lebih saka 80 kilogram. Ya ora apa-apa, Mang. Ayo, nah wis mulai mengancik sinden-sinden sing paling bergaji. Sugeng dalu bergaji. Ya. Bergaji piye? Ayo sinden-sinden sing kokean gaji-gaji kuwi lho. Kelemon-kelemon ngono kuwi wis. Ya ora perlemon semono ya kelemon. Lah kuwi mergane ditaleni nganggo stagen kok ya ana dadi. Disingset-singsetke dadi ketok cilik nek muni preman ngono ora nganggo Jawa. Wah. Napa? Wah gedene ora jamak-jamak. Apane? Lengene. Iya. Semene ya urung gedhe. Wah kuwi lengene iki mbok coba karo kempolku rak padha. Lengen karo kempolmu kok padha. Pamundutan pirang-pirang. Kowe kok 2 malam tidak hadir? Iya. Kenapa? Saya momong. Wo, ayo abot le momong karo le golek dit. Ngejane milih golek dit ning sambi momong oleh mboten. Ento anak cilik iki dijak ngene malah ora apa-apa. Aku justru anak nek cinden ono sing duwe anak cilik dijak men bocahe ngerti seni budaya. Angsal. Ento ora apa-apa. Ning penonton pripun nggih? Ora apa-apa, anggere anakmu tok kempit. Kempet kok mati yo. Ya ora kok ya. Lah iki jare semene. Oh ya ngempet anakmu dadi ngempet 3 anakmu dadi. Iya. 3 piye? Anakmu rak 3 to. 3 apa pira? Setunggal. Wow, sing 3 sapa ya anake? Lah jenengan nek ngempet dadi 3 iki maksudnya piye? Ora maksude anake bocah, anake iki sing iki 3 sapa? Eh? Sinden-sinden kene anake 3 sapa? Oh Neti nding ya lali ya. Mbak Wahyu. Neti. Mbak Neti. Keling aku kowe kok ya. Sare ora apal aku. Nek kula ngejak anak mesti ngono di nganuro wiyaga. Di apa? Dislataki anake sapa iki ngono mesti. Ayo ora. Termasuk dalange barang kuwi. Aku nek karo bocah ki tresno e. Mulane anak nggon aku cecah cilik iki do tak anggere dolan do tak klumpukke. Yo dolanan yo. Wah terus jengklit aku lunga. Lah jenenge kurang ajar kowe. Jenengane karo bocah kok. Ayo nembang. Nggih. Heeh iki. Ana sriuning, ana pepeling, milya kowe arep nembang apa? Ya, ana liwung, ya. Napa, Pak? Liwung. Nggih. Nek kowe taren penonton ki ora kono ora kene mesti wong liwung ki lagi gleleng kok. Iya. Gleleng kaya dalange ning gleleng tok. Ora, sing jeneng wong arit ki ya. Kene arit, kene ucul klambi ngesak HP dadi liwung atimu. Iya. Soale lagi ngetren tenan liwung iki. Iya, ya ora apa-apa. Lagi gleleng nggih. Heeh. Kaya dalange ning meng gleleng tok. Maksudnya piye lambemu ki omong? Lah mami tak tukokke bros endi? Lah kuwi sing tuku sapa e? Ini uang kita sendiri dong. Oh berarti sing wingi. Sing wingi sing tuku aku. Oh ya wis berarti urung tak tukokke. Oh iki senengane arep geleleng ning sing sesuk. Ngancik Agustus brose kudu anyar. Ora mung ting relip ngono kuwi. Lah, nek perlu kalungan senter wae. Dadi kalungan senter terus durupe biar ngono kok geleling malahan. ya tene piye le nganggo? Iso lho kae senter golek kodoke ra ditalekke. Lah niku ditalekke dodo. Ah, ning kari dirut dodo kan luwih kenceng. Kok luwih kenceng. Oh kari durupke nek munggah panggung biar ngono wis. Ketok le semromong. Iya. Nek meng kaya ngono kuwi nek ora ana lampu ya burem. Iya. Kuwi iso kemelip lak mergo ana lampu. Lah nggih ning niki ya lumayan lho, Pak. Ya wis Ning sak bros kuwi. Kuwi rega pira iki? Niki. Heeh. Niki donge 500. Ning didiskon dadi 350. Sesuk tuku sing cah siji 750. Oh, meng ngomong tok. Kowe iki percaya apa ora? Mboten. Apa padha aku ya ora percaya kok. Soale kulino. Sesuk tak tukokke ning endi? Praplok tak ajar lho, no. Kaya brandy kuwi kaya whisky karo. Jas. Aja kuwatir wis aja tak tumbaske. Padake cah tipis. Bulane? Hah? Bulane piye?
Wis tok ora usah cerewet kowe ngomong. Isin-isinke ora sesuk. Sesuk-esuk langsung tak paringi cah 1,750. Iya. Kowe tuku bros. Lho dinas. Ning sing masangke aku lho. Masange ngene Bu Pras. Ah wegah. Lah, Oh, ngene. Bu Mas langsung tancepke brok ngono kowe. Lah karepe masange ndek sapa? Ayo ngene sindan-sindan kuwi. Nanteng. Anteng. Mah luwuk kaya ngono. Sapa Mbak Ika? Ya gawe wis kek tembang rasa dadake pilih sampeyan. Lah piye? Sri Uning apa? Jare liwu. Oh iya, Ding. Meneh. Iki iso gagar otak lho iki cangike. Iya, ket mau plak-plak wae kowe. Nanti Dagel ya kedusur kena kok. rasa anarkis kok. Ya, liwung ya kena. Mengko bar liwung terus Ibu Waranggana 4 po 5 ngadeg kabeh. Oh iya. Ngaturke apa? Ki nang pamundutan bersih desa. Apa niku apa karo Ulubes Kutul Baris. Panyuwune Pak Lurah Ngalang iki. Gugur gunung. Ora iso udu gugur gunung mong nyuwune Ulubes Kutul Baris kok gugur gunung. Kontel. Ulubes Kutul Baris. Lah nggih. Heeh. Yo. Sinten mengke? Ayo sengko gampang. Niki ngangge bawa apa langsung? Bawa sing apik bawa. Ya men rada kepenak ya, Mak. Suwe mboten metu niki. Apane? Pombelan. Manut kula nggih, bawa. Sangarmu. Nah, Apa, Pak? kowe iki sayange siji, kowe iki nek jak dialog ngono kowe iki ayuning budhek. Kok budak? Lah iki mah aku genah omong kowe, ngono sindan kok saradane elek lho. Nek nang panggung kok ngono. Mbok saradan ki sing apik. Jenenge nek omong alon-alon to. Lah aku ki nek omong mesti alon-alon, ora tau omong kesusu-susu tur cetha aku ki nek omong. Ya nek cetha kula ya mesti krungu. Aku kuwi sing kupingmu suda rungon. Mboten kok. Ayo sio. Ngandel. Ngono kok kan ora muni budak. Kowe iki suda rungon, ngandani ngeyel. Sing arep mau cetha. Lah ya ket mau ya cetha. Kowe nembang apa iki engko? Liwo. Ayo wis dibawani sing apik. Nggih. Bawane apa? Ki nanti tak pilih. Ki nanti tak pilih. Asking kene iki. Nih, do krungu mboten? Modar kowe. Kok krungu ta? Kula sing ora krungu. Ayo kowe iki budhek kok. Ayu nek le ayune kupinge bosok. Nyorna. Aisyah kaya. Wong bar ki nanti tak pilih kok. Pak Lurah mireng nggih, Pak nggih? Mireng ta? Pak Lurah mireng mboten? Mireng kok ya. Ming aku tok sing ora krungu. Pak Lurah mireng kok meneng wae. Oh, semir iki. Meneh. Pak Sumar. Parapane dek cilik ora apa-apa. Parapan ki dadi iso kondang ki ya mergo. Aku ki biyen parapane dek cilik bendol. Udu ya. Domonge ngeyel, aku mbiyen ndak cilik iki sing jeneng bapakku, Pak Mantep ngambangan aku ndol ngono kuwi. Ndol? Oh, tak antem blasen. Lah jare bendol. Oh iya bener ya. Mak aku nek ra jelas mbok sing Ya jelas kok nganti gedrok-gedrok, gemes ya karo aku. ora gemes. Piye? Pengen gecek gak? Yo. Ya. Sabar nggih, Pak. Ayo Mas. Soale dijak omong ra krungu. Tak tunggu sliramu
Maya, mangga. Sesuk play, sesuk play, sesuk play. Sing ngempul kae ya ora perasaan. Lah apa? Pencune nganti dekok kae kok. Ndi to? Sak kayang-kayang. Iya, ya wis ra apa-apa ya. Mbok jajal sirahe kuwi dicucuk. Oh, dekok tenan. Lah iya kaya. Wah dan dimimi-mimi dekok. Aku nek nang omahe tak alus-alus e. Nang kene mung ditutuki nganti dekok. Ora apa-apa nggo nyambut gawe ya wis. Aku muni pencune dekok ini ibu-ibu do guyu kabeh. Sidene ning lho, Pak. Ora. Ngopo? Oh iki sing iki kok. Nah. Sabda ya. Dadi liwang Apa-apa. Sida ora? Sida. Sabda pandita. Sampun, Mak. Kowe isih nang kono, tambahi si Ayu, ya, tambahi si Rido sing golek sing dudul. Lemu temen. Ki anting ya lemu ki. Tambahi si Orisa. Ya. Wis, kuwi cukup men sing dudul.